Salu. Bondo Salu. Alias Dalijo. Alias Mangling. Iya, hah? Patih ana Kadipaten Baratmojo. Gini pangamu Patih. Lah kok ning dadi maling? Loh, Patih iki maling yo oleh. Aja meneh wong maling duit. Maling wanita kuwi petinganku tak. Kok? Wis dadi panggaweanmu? Kulino. Nek ngono, para wanita sing tak colong iki wis akeh. Kepala wis oke tak sowanake ning Baratmojo. Wah, nek ngono aku balekke wong wis akeh kok. Loh, isih kurang. Mongko kowe nek tak sowanke ning Baratmojo. Atiku ki krasa ngronjal. Mergo kowe iki luwih ayu timbangane wanita ya. Iso wangke Arep diganggu Kanjeng Adipati lho, Pak. Oh. Jadi kowe kuwi ning utusan. Diutus. Iya. Acara dene nek tawang kuwi lak teles. Apa meneh diutus nyolong putri. Sadurunge tak suwanke ya kudu teles. Paham? Kok kurang ajar kowe? Loh. Kurang ajar Patih kowe. Bojoku ora tau kurang ajar aku. Banyak Kowe kan aku bocah desa wani-wani kurang ajar aku. Lah jarene mau muni aku njaluk tak sowanke. Kepara malah aku tak pek dhewe lah yo. Jenenge kurang ajar kok. Lha ora apa-apa Patih. Nek liyane Patih kurang ajar, Patih oh iya. Arnendi, kowe bocah wadon mlayu sifat tumpin Trubya Kabupaten Pinjung. Ayo cincin kok. Sing dhuwur. Ya nek ra banjir, nek banjir. Ya nek ra banjir, nek banjir. Apa arep cincin? Kok wis padha dibacoke kuwi. Ora iso. Sadurunge tak sowanke Kanjeng Adipati. Oh, kowe nek ngerti sesembangku Adipati ning Baratmojo. Wah, kiyaine gagah gedhe dhuwur, ganteng elok-elok kaya Yamadipati. Ngono kon milih kowe mesti kepencut karo aku milih aku barake Kanjeng Adipati. Ora milih. Mulya uripmu. Kaya piye wong durung apa-apa wae wis nyolong ngene kok. Lho, kabeh kuwi nek ora direwani nyolong kapan oleh. Kabeh kuwi nganggo setral tegi. Carane kudu ngono. Sampai bandero. Mbok ditonton uripmu. Uripku wis temoto, aku dadi patih kok ngongkon aku. Karepku iki ben kowe iki upama dadi wong iki ya sing dalan. Iso. Aku wis ngerti dalane. Karepku iki dalan kabecikan. Duwe tata krama, duwe unggah-ungguh, duwe nalar sing becik. Wis gampang. Nek aku kelakon karo kowe kok tak golek dalan becik. Uripe so. Halo gandrung kok. Ketoprak kali gandrung kan kok. Mumpung sih. Mbok ora saklane. Aku iki tok gandrung ya mau kok sowanke Kanjeng Adipatimu kae ya kok. Iki dakwaan kok ngene. Aku ki didakok kok gandrung kok kowe marang. Aku kok. Aku nyodok sutradarane. Iki piye to? Manuk. Ya. Uripe sepisan mulya sandang Terus Heeh. ora enggak.
Itu nanya lagi mau angkatnya bareng-bareng. Saya ngajar. Kurang ajar loh. Kali mudu wae, Mbak. Pak oleh kene kali mundu apa bablas sama? Boleh. Pakai kok. Harus. Berapa apa aku di kos-kosan? Ya kawan. Tahu nih, tahu. Pakai kok koyo. Pemapapan pekarangan dan aku nih bawa ini maklek kali didegan unine makok. Orang kuwi ben gendut. Urung muni nek kok. Anu to. Mak, monat-manut. Dipakai. Apa? Mbok inggih. Oh. Kula aturi yang mot. Keluarga renake putra lebrak-leman. Pakai kok malah. Yang mobil-mobil orang Jawa. Kaya ngono kok ora gelem dunek kurang ajar. Loro ya apa-apa sekali-kali. Wong kene ning lempeng ngono wae iki. Kaya sing ndangi rada terlalu lurus. Apa ana sing gendhet? Wah, lurus. Angger wis nabrak tok iki seneng bae. Monggo bola-bali nabrak deh. Nggih. Mak, Soon, oh soon. Aku kalian mau lawan soon. Tak mbok keri tak dukung. Tak kira ki gadun bulaos. Mbak sapi boleh. mbok sampun ngaten. Soon, Alah, soon. Mbang son lelo-lelo. Langgaton. Kok berputar-putar? muga-muga terus betul meneh. Aku wis tak lewangi gambyong barang ini. Lompat tok, jrantok.
Jadi rapatan pabakan ngono ya. Soal jil Mas, soal jil. Mantul. Kowe iki pate po apa? Biyen banci. Wah. Lah ya kok suwe-suwe kok. Saiki saya nemen ora. Hah? Suwe-suwe malah bilani. Ngaku dilarang dhewe dilani yo. Mantul. Nek bebojoan kuwi muga-muga disekseni para wira pradangsa. Pradangsa kuwi balane Pancawati. Wira pradangsa. Muga-muga Muga-muga. Lestarinya aku nyoba ngrujit atimu kan tiaris nganggo cara alus yen sajake kowe lewo yen ngono kowe kudu nganggo cara kasar ya ngerti sapa ordo saleh yen kena tak limo ora kenal ya